medun. Ayo wong yang nyisor gunung yo ngene iki kahanane dadi rada aneh pedut. Iki pedut apa asep kobongan? Iki pedut apa asep kobongan? Rasakno. Nek asep kobongan, kuwi mesti ana ambune. Ning nek pedut kuwi ora ana ambune ning marai teles. Iki mambune ya teles iki piye? Mambu kok ya teles. Ah, iki marai nang irung ora penak. Nek ora penak ya dipresake. Nah, napa lho? Mukaan iki. Heh, mukaan. Dilongi. Dilongi sedoten. Lho, Pak. Lah wong sing ngomong kok kayak aku ngono lho. Ini mirunggan, Bro. Mirunggan. Yo. Heeh. Anggone awake dhewe ngetutke bendoro. Iya ta. Rodoe nek wektu longgar. Longgare? Longgare. Ha iki ning alas iki longgar. Jembar. Ha iki bendoro lagi ngopo? Neng ndi? Lah kok aku ora dijak? Lah ngopo? Ngejak kowe nek jajan kuwi gabrul. Weh, kok gabrul? Kuwi dek iki jajan mangan bawan piro? 6. 6 kowe omong piro? 3. Lah aku jenenge gabrul. Lho kan wingi bakwane kuwi to, kuwi anggar saben siji sing tak jupuk iki gandeng loro. Lah yo kan dadi loro tak di siji. Mula hitung-hitung ora iso ngdrijine ora genep lho. Kok iso ora genep? Ora genep lho. Kok iso ora genep piye to? Drijimu ki mung 7. Hei. 7. Ora iki lho kaya ngene kok iso 7. Itu kok piye? Coba. 1 2 3 4 4 5 6 7 lho. Ra, pitu to. Jebul pitu to. Mula mangan bakwan 6 ngomong. 10. Truk. Pitu. 10. Mbok ya diitung. 1 2 3 4 5 6 7. Lho ra. Pitu lho. Pitu telu neng. Kampo. Sik. Wei, moh. Sik. Baleni. Oh. Napa? Iki lho, ora sah nganggo tek. Jengkolmu. Kowe kudune bagong malah hahe. Nek ora nganggo tek, kuwi malah dadi 11 yo. 10. 11. Nek ora nganggo tek kuwi malah dadi 11. Yo ora. Ora percaya. Iku garane yo ana-ana wae coba. 10 10 sanga sanga 8 pitu pitu 6 6 pense ya 6 siji siji loro loro telu telu papat papat 5 5 6 tambah 5 piro 11 ya malah kurang to nek nang kurang ngono. Dijine kuwi ya 10, Ren, 11 ya. Wong kandhane ngeyel. Ngeyel kok mah itu. 10 kok ngeyel. Iki lho, 10, 9, 8, 7, 6. Singgake sik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tambah 6 piro? 11. Lah. Iki kan ngejar 6 5 lagi nang 6 ini sing siji nang ndi lho carane ora ngono lha kok terus 5 ditambah 6 senengane kok gawe-gawe kowe iki ya padha wae Petro lha ngono sri jopi itu jempol ngitunge cicit lho yo ane mergo teko tatan rasane
pintar neng latar. Tengok, tengok, lunggu dewe. Kesepian, loh. Kok iso kesepian? Nek kowe ora tau kesepian. Sopo? Sopo, Ma? Serpe uga. Iya. Angin medit mangido. Weh. Iwir-iwir, iwir-iwir. Ayam greges. Rasane ngati. Oh, masuk angin. Masuk angin. Ati, ati kok masuk angin lho. Lha apa to? Rumangsa yen mus lolo. Yen wis lolo. Yaten piatu iki. Bapa ragaling su. Mutah-mutah nih. Kita bangun-bangun kok malah mutah-mutah. Nora sana, nora kadang neng pondokan. Caca. Ansap nadang prihatin. Oh, neng pondokan nadang prihatin. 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 Keluwen. Pak tembangmu kok melaspen to, Pak. Seni lho, Pak. Tembang hang di barat mereka ditikur. Wawasan cemerlang, wawasan hits dan pas.
sira tepa sira aso aso manisa dase das kos asor luhur derajat pangkat sugih lawan miskin aja dadi wates mata sira warga kaya dinayan sabunge bebraya isih akeh mitra Sukarno tak kurang sandang tedo utuh binantu tangtulah rono arto ketokno karepi Ilyan Barat Ilyan Barat Ilyan Barat Ayo, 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 ay